lakokane bojomu. Ngono kuwi ya kowe jebule. Wis teko kene. Iki ora nangis kok isih krungu swara bayi nangis iki. Anak sapa kok nangis? Iki yo ora nangis kok iki bayi nangis. Iki Kok karo aku kok. Ambene nang endi? Jebule ana siji meneh. Oh, ala kowe sing nangis tak darani ibu aku. Wong anak kakekane kowe. Urung aku. Aku kok iso ngono. Jarene ora apa-apa lunga-lunga kok nggawa bayi ngene iki. Sapa sing ora lara ning ati? Lah kok bayiku nang godhok. Bayi ya mbok keprek. Iku nek tangi terus juwat ta si kowe. Bayi kok mau selingkuh, bayi kok mau nggawa demenanmu iki ya. Iki kok pira kok nganti duwe anak kembar iki piye? Kowe kelakuanmu kaya ngono. Nek diomongi jare ora-ora, jebule ngerti-ngerti nggawa bayi mulai rumangsamu lho mbok padake apa aku Kowe aku wis tuwa wis elek, mbok golek ngene iki ya. Kelakuanmu kok ora mari-mari kowe. Hayalah sholat. Iki dak setan talgawah mlebu rene. Meneng apa ora? Melu-melu nangis ae. Hei. Lha iki kok iso ning kene iki anake sapa? Lho, ora usah ngapusi karo aku. Kabeh wong aku wis ngerti kelakuanmu aku wis ngerti ya. Kowe sing ngomong sapa? Sing ngomong ki adimu dhewe. Iki lho, masrahke bayi karo aku ngomonge iki kelakuane bojomu. Nang ndi wae nang ndi? Ora roh. Ora usah guyu-guyu kowe. Tak prai gundulmu kowe ora guyu-guyu. Sabar. Woi, lanang anjen. Hei, kene cek. Seneng kene aku tukaran terus. Salah ya aku apa mbok pecat aku. Iki lho sing ngomong kelakuan ngono Kowe omong apa? Kowe omong apa karo wanita Rainaga iki? Kok iso wanita Rainaga? Lah kene nangis pisan kok malah. nangis kaya naga nyembur-nyembur. Ya lara ati jeneng wong wedok moro-moro mulai. Gregeten ae aku. Apa? Iki lho omong apa? Ayo goyang dompret. Dombrak-dombrak. Ngene iki to. Iki adimu kuwi jujur karo aku kok malah mbok amui ngono. Sampeyan aku ngerti ngono ya kok mbok amui, he? Ja awon. Ya awal apa? Aku mau nginguk tok. Padha wae nyatane dadi kok nyucuk lho kowe. Lah nyatane mandi tanggo karo wong liya. Sing mbok ora rono ndi? Wis tak coplok tak cendelno. Engko nek kanggo tanggone. Yo. Apa? Ora Ayu, ayu, ora ayu. usah ora usah nesu-nesu. Wong nesu-nesu ki gampang tuwa. Tuwa. Ayo dodadu yuk. Iki ya malah aneh. Gelungan ora dicukone Ora, malah. nek yo lindes eling gesek goyo. Apa? Aku mau mung jajal sampean. Jajal. Masam jajal-jajalan kok kuwi. Jajal. Kandan. Apa? Wong kok iso cangkem kok lincipe ra karuan. Tangkem sip. Cangkemmu kuwi. Lah tanggo brakot iki apa? Gundul. Kandan wanita Rainaga. Apa bojo wanita Rainaga. Lah wong iki ame mbok brakot iku. Lah ya. Oleh nyembur iku lho wisi. Iso kaya Ngapa? Tak ngomong yo. Lho kan mau ya wis ngomong ngono kok tak omong ae iki padha ae karo kangamu iki. kowe ndedom kadut ora lede. Bondo apa? Ya cangkemem iki lho. Iso. Wong iso ora meneng iki lho ana rapiahe wis. Lambemu dhewe ujian.
Ayo ya do ditek. Bentuk beras. Ya beras entek ya. Iya kok iso. Kang, kowe menengo ga, Kang. Aku tak sing ngomong karo Mbak Yu. Wong kowe iki ngomong ya kleru lho. Ya wong Apa neh? Ya, Gimana wis. ora? Piye? Wis to. Aku ki mang Sing loro. atine lara kan. jengking tak kileni. Lho, kok iso kok kilani ki Jan- apane? Jan kaya jangkrik golok gesem. Wong kok dikandani urung bar koso. Iki mang ceritane. Kakang karo aku mang rak ape loro jamu. Kan dilalahke tokone tutup, warunge tutup. Tutup. Lah, aku ora balik. Pandilalah teko dalan kuwi ana jaran meteng ditumpaki wong wedok. Dul. Salah kok jaran meteng. Wong wedok meteng ditumpaki jaran. Jane iki cerita kok ora bener ye. Wis ngene iki ketara nak wong ora Iya, Cek, beres Lero. ngene iki. Ijek kleru. Ana jaran numpaki wong meteng. Piye lek? Iku ora ana wong meteng. Lah tumpak-tumpakan karo jaran. Ora mbok tumpaki kowe ya karo jaran. Rencana ame tak numpaki kowe. So, Ana jaran. Ya, Lah, kuwi ditumpaki wong meteng. lah iya iki lho. Aku yo tetep bener. Ya, ditumpaki wong meteng. Melayu yo. Toklak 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 toklak. Aku ndelik. Mergo pikir aku iki ora penak. Wedi nek konangan. Nah, wah. Wedi nak konangan? Iya. Kenapa kok wedi nak konangan? lah wong meteng kuwi mau ora goleki kakang. Sing wedi nak konangan jebule kowe to. Kok iso? Boroke wis ape garing kok mbok ukrik-ukrik neh. Blenyak dirubung. Ora yo. Nalikane mau iki aku karo kakang ki ndelik. Lah, jaran kuwi sing numpaki wong meteng ki mau yo. Jaran sing numpaki. Iya ora bener meneh jaran sing numpaki Wong meteng iku rak numpak jaran. Ah. Lah jaran iku mang mbok tumpaki. Lho, Kok mbok tumpaki? Jaran iku mang mlayu. nah, kok mburi ana jaran loro. Loro neh. Ditumpaki wong loro. Wong loro, Lanang lanang, kabeh, lanang. bedah gede dhuwur kabeh. Ya. Teklak teklak teklak. Bareng ning ngarepku pas aku ndelik yo. Wong lanang mang terus gweret karo wong wedok sing meteng mang. Iki tenan iki. Iya sing Aku wong nek gede ceritane apa dhuwur. anane? Terus Sing lanang bodho Wong dhuwur. wedok kuwi tiba yo. iya meteng. Meteng. Terus digweret nang mburi. Terus wetenge isih wong wedok meteng wau yo dibredel karo wong lanang. Dibredel. Duh! Aduh. Bareng ketok mengkap-mengkap. Oh. Ususe terus dirobong. Terus Diulek-ulek. waduh. Tintile dibuwet. Kowe rong-rong. Ususe. Iki tinggo dolanan. Ting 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 ting. Terus digierek. Kayak kilo apa? Kok iso wedah-wedah? Larang gak kono kowe kok melu wedah. Ayo dipraktekno. Bayine Bayine ning jero. digeret serot delalah bayine loro. Loro. Digeret neh serot. Loro. Terus sing wetenge anu ombu ayo dibedah mang. Terus dijahit. Dijahit. Penjahit sapa? Ya kono dhewe diobrasno. Jahit piro kok diobrasno? Jahitane 48 songo. Yo. Nak omong kok iso. Lah, Yo. aku terus ora kami tegan yo. Wong ana wong ra duwe anake tukaran terus. Terus wong loro mang tak kepruk watu. Kok keprok watu dor. Mati. Mbok Mbok mati boro wong tak jak omong-omongan ijek nyaur yo. Ben kok keprok watu sing nyauri kan. Kowe iki semaput apa ora? Semaput. Lah kok omongan? Lah bocah omongan Ayo iki. kleru sampe rong bocah omongan kok
Ya ame tak pindhone wis ra enek wong. Lah, bareng kono do semaput yo. Bayi terus tak gawa mlayu. Mlayu. Sing siji digawa Kakang, Ndi, Mang? sing siji tak gawa iki. Nah ngono ora demenane kakangmu. Ora. Walah. Iki ada Demenanku. apa mama? Mama ora gemrek. Lah nek ra demenanku nek gedhinge aku ora tak ida-ida. Ora lak diatur kok diatur. Ora yo. Ora, Lah iki mang bayi iki Bayi mang. iki anake wong. Anake wong mau. Sing mati wong wedok sing dijahit 49. Iya Lah. aku matur nuwun ya. Perkarane rak ngene ayu. Iya Ki. Jarene nek wong rumah tangga suwe ra duwe anak, nek gelem ngangkat anak iku bakale mesti ndang entuk anak. Nek ngangkat anak, Bakale ndang duwe anak. engkat gendang di anak kowe. Pak urung. Oh alah, maksude njupuk anak angkat. Oh alah, iku mah anak gembletak. Ah iya, iki pek kowe yo, ben Iya, iya. kowe. Lah sing iki tak openane karo bojoku sing anyar. Oh iya kowe urung di anak ya karo bojo anyar. Urung. Sapa ngerti kowe ngopeni iki? Aja. Disusoni apa? Lah kok nek di anak kaya boneka. Yo ora iki sembak Oh sembak-sembake. Ya Nek wong iki ancen urung duwe jeneng ya tak wenehane jeneng. Ya mbak Wane jeneng apa, Di? Mergo iki mau sing wong wedok meteng mang numpak jaran terus rasa mesake tak kei jeneng Kuda Kasian. Kuda Kasian sok nek gedhe sing pinter ya, Le. Iya, Pak. Aku cocok gede pinter-pinter. Kan? Apa? Iki nek wis diwenehi jeneng. Ya. Iki diwenehi jeneng mosok aku nak ngundang anak lanang-lanang dhewe. Lah aku nyuruhe piye? Oh iya ya. Ayo kayak jeneng Kang. Kono kuda kasian. Kasihan. Ya kene tak jenakno Sarpan. Kok beda dong? Kok Sarpan? Ben bakul tebon ning surang. Ini aja ngono, Kangmu aku nyeluk kok sarpan. Ono sebak-sebake ngono Kang. Iya iya. Iki tak perkara roh Jaran. jaran. Terus aku merasa kasihan, kuda kasihan. Padha ae iki digeret jaran. Aku dirasa welas asih. Nek ngono ya tak jenakno kuda welasan. Oh, nak gede, bapakmu jotosi ya. Ya, mbokku tak ampelani. Ngono-ngono jotosi pakane. Berapane ngono? Urung Menang. apa? Nek ngenteni gedene kuda kasihan karo kuda welasan. Terus Mergo le sunat aska yo bengi iki. Saiki ngene yo. Lah nek ngenteni gedene gak ngenteni askarabi. Lah iya, Terus ditanggapne lagi kuda kasihan welasan gede. lah iya. Lah terus carane Iki disigrak mergo jarene wong tuwa. Nek bocah didusi banyu geki iku dadi nendang gedhe. Yo, iki dusi banyu gege tak cepakno nang mburi. wis mau cepane Ben iki. kuda welasan ku iso dadi gedhe. Ngono, aku Ya. tak dusane sik, tak Ya. dusane ya Kang yo. Ya. Ndang gede kok dadi. Kok nek ngenteni 20 taun iki kesuwen. Ngono lho. Kowe iki lho ana apa? banyu apa, Mang? Banyu gege. Apa wae? Sing didusi banyu gege mesti dadi gedhe. Ngene ya. Iki engko rak ame mbok dusi. Ah, Aku ngengei kok seciduk. apa mbok nggo apa? Aku yang gedina dinyek bojoku cilik mbungki tak dusane banyu gege. Tak kume kok 2 jam ben padha tontongan. Muara tak empukno diase kegel iki lho sing mbok arani cilik piye. Ben kelenger dekne. Masuk akal. Lah iya, ngengei kok seciduk. Ya, engko tanggone ngekom anakku. Ben kowe iki. Padha tontongan bale desa. Jos.
Kari delok iki. Iya, iya. Iki semene engko nek tak tusi banyu gege dadine gedene sepira. Ngono? Iya. Iya, iya. Aja lali nyanyahno lho. Iya. Seciduk. Iya. Seciduk tak kumeng kok. Iya ya. Wah, sok bosok kowe. Iki nang kok duwe banyu gege, sing ngerti omah tak kondek mang-mang. Oh, iki. Kang. Hei. Iki sapa ngejak kancane kowe? Kanca apa? Lho, bayi mang. Lah ya bayi cilik mau. Tak dusi banyu gege dadine semene, Kang. Basi iku mang. Waktu si banyu gege dadi samene. Iya. Bahasa nonggonku. Wah. Gedang raja kukun. Woi. Bosok kowe. Mang mbok ngene. Tak ngekei. Seciduk. Setiduk. Jos. Lho, lah bojomu ndi? Wah, kok ndang kecelup. Orane kecelup banyu gege gudi. Bojoku malah kaya boneka ondel-ondel. Loh, malah ngejak suripan sulang. Njajali karo sing nom barang kowe. Rasakno kowe. Apa Pakde? Tak kumis sik. Apa sing dikok iki? Nggonku ah. Rene. Eh, Apa nesu lah apa? ngekom banyu. Ben kewedi ndek kelawanger. Takoki sik. Ora usah temburuan. Aja cemburu apane? Kayak kula lah apa? Iya, ayo. Iki ndak gak kena dijabut. Sik ta Pakde. Kok iso tekan iso dijabut barang. Sampai iki rasa cemburu kaya ngono to. Wong wis tuwek ngono mosok tak semene gelem, kowe iki kok ya Lho aneh-aneh. kowe aja ngenyek lho. Kok iso? Lah bojone bose yo jek cilik. Ya beda, bose sugih kok. Lah iki sapa? Iki nak anakmu. 12. Iki ah. Bagi sing boko. Jos. Lakom. Engko ae nek ape kanggo. Engko selak entek. Ora tak simpeno. Aja dikom. Gini ya. Wah, Lah jarene cilik mbuki. mama, lah. Iki bocah iki malah merangsang aku. Iki kuda welasan. Iya, Pak Nek. Kok kaya ameh yahene kowe lho, Cung. Oh, ya. Kuda welasan anakku wis dikum karo bojoku. Lah. Dadi gedhe. Ah. Iku Pak Amlik Mogol. Padha karo bapakmu. Undang le. Pak Lek Mogol. Aku datang. Ya ampun, Pak Lek Mogol ganteng. Ya ampun. Dak nganti omong aku sik awan. Iya, Pak Nek. Ilate kulino dicokot banci. Bapak. Iki caranan. Kudune sing tegas. Apa aku kurang tegas, Bapak? Lambah. Sik to. Yo, Piye? sing lem ngedusi masing ndi? Alah sing pojokan kae dhewe. Ya ampun, Yu. Ono apa? Iku banyu gege bar dienggo adus banci. Aduh. Kowe nyatus rono mesisan ben kaya banci. Lah wis wedok kok kowe banci to. Ono kuda icipi ya. Lasan. Pak De Mogol. Kowe iki wong lanang ya san aja ngene ah. Aku wis kaya lasring apa durung? Jabang bayi iki piye iki, Kang? Wis ora apa-apa sing penting wis duwe anak timbangane gak duwe anak. Apa ora apa-apa aku gelem. Aku
aku nyawang dek mogol kok sebergairah. Iya, tapi di anak aku. Timbang ora di anak. Saiki ndek anak. Saiki gede anakem. Le, kalau adikmu, kakangmu kudu welasan karena Pak D. Aku Pak Dem. Semdor. Undang le, nang aja kok banci. Ayo. Halo. Iki yo mato. Wih gagahe kaya ngene. Iya. Ngene lho. Piye? Tata ide tindo. Tudo papia, tata todo. Dada ya tak. Dada tutup papia dada. Oh, tutup dada. Tutup papia tata ide. Aku tuntut Katia. Anake tak todong tak. Malah kaya kendange udan. Iku ngomong apa? Jombang. Tata ide. Piye le? Tatu tutup papia. Pak D, aku kudu kasihan. Tua deh tata tido. Kowe jarene gak sida-uda. Piye le? Tua. Aku. Tata ide tido. Aku bodol. Tido ini do. Pak Sendor. Ya, Pak D. Pak D Sendor. Tata todo. Tata barongan. Bapak mogol. Aku rada mudeng aku. Kok malah apal. Nek delok cak obahe cangkem iki ketoke ngono. Kowe nek ape omong kono, ingetno cangkeme. Wis kecipratan kowe kok. Tata todo. Hmm. Tido ini. Tido kaki. Gak mudeng kowe. Bapak mogol, ngono wis gedhe. Dopo tata ide. Eh? Dopo. Tata todo. Bapak mogol. Tido. Wedok. Tido. Sidok. Tido. Sing wedok. Tido. Ya. Sing wedok. Tido tati. Ya. Tido tati. Kene ana yang 3 drum. Jadi, Sidok tadi. Sidok tadi. Malah ngene. Tido tati yo dadah. Sidok Tatua. Jeng. Kowe mudeng ta ora? Tido tati tatua. Iya ya, sidok dadi karo pancuran. Anakku malah dobol. Enggak suka. Wes kene ora ketan piye-piye wis di aku anak. Sik. Ya tak tetep aku anak ning melet. Nah, Iya. goro kowe. Nyapa? Lah, banyu gege mbok kon ngijehno. Lah urung tanggo kok jupuk ae. Urung sida tanggo. Tak Ya kan templekne nggo nang ngemu. kemu engko ben bisa dawa ilate. Ya. Iso apa ora ya? Toto. Ilatem. Ilatem iki kan Tiak. Ya ilateman bundel. Tiak tido. Ya tiak dino timbok bojo cil. Ilatem bundel. Ayo tiak tutup papia tudo. Ya terus dikomeh kok ben bisa dawa. Heeh. Dikom tunggal. Lah yo. Malah ditunggang kucing. Heh. Malah wis entek ditunggang kucing. Wah, jijine ditukang kucing. Nek terus dienggo cewek cah wedok-wedok malah. Wis ora apa-apa, sing penting apa eneke. Ngono. Kudu welasan ya ben ngene lah wong terae wong pancene ngene. Ora ketang duwe kekurangan ra apa-apa. Yo wis aku ora ndek anak. Ndek anak. Ya wis kowe ku anu lale, ya tetep tak tampa. Tak latih anu ele, jurus le. Ayo jajaran. Ya ben besok nek gede dadi pendekar. Wah ya. Iya to ki Kom, alon to. kom ben gedine. Wis entek. Wis kene. Kudu welasan karo kudu kasihan do didu Dijajal. Iya. Datang otot. Datang otot. Gelap jajan gelap. Yo. Iya lho. Kowe.
ngono lho. Ya. Ya, ya. Loh, kandhani ya. Ngeplek ah. Aja banter-banter. Karo Tateng. ora oleh. Karo dulure dhewe sing elontel. Tiung-tiung. Tiun-tiun. Tiung-tiung ya, Pak ya. Ya tiung-tiung kaya lampu ambulan. Tiung-tiung yo tiung. Lun-lun. Jos. Kondange anakku. Wis kaya dan suki kowe. Jos. Jos. Kowe. Wis. Uga papia tio. Yo ning Tateng totos. apa? Tateng toto. Iya, wanger ketok. Tateng dua tos blengko. Kok tio. Lah nek mbok tos blengko. Nek ora tenane Dadi aku gumun. Cah cilik tak dusi banyu gegep Woro. gede. Wis Woro. Apa ya? Woro-woro iki saka kraton Persesuran sing dipandhegani Patih Pancasila. Woro-woro iki ditujokake kabeh kawula ana ing kraton Persesuran. Isine woro-woro lamun to sesuk-esuk tabuhun ana ing kraton Mesir Sorangan bakal dianake adon-adonan marang sapa wae kang unggul cikiti undu-unduane Putri Suryawati cukup. yo ana gunane kowe takon latihan perang. Piye? Ya ora. Dunae toto. Lah iki ana woro-woro. Woro-woro adon-adon tanding sapa sing ungguling yuda dipek mantu karo Bupati Pasir Sorangan. Taniyo. Mesir Sorangan. Pasir Sorangan. Taniyo. Sesuk jam 8. Sesuk jam 8. Tau ta. Kok gak usah? Totae tai tio. Teo tau. Mulai iso ya. Ketoprak saiki. Pertandingane sesuk jam 8. Dek, gak iso diajono. Lha Tau, kowe tau, tau. sapa? Maksudnya jam 8 engko. Tak tau to. Iya, engko ora ana jam 8. Ita to ah. Iki jam piro? Tak tau ayo to. Ayo. Ayo, bulan. Ojo sono. Tabu. Rikala semono jeneng sira. Supaya mbiyawarake adon-adon tanding. Apa wis mbok tindak? Kula sampun ngestokaken pangandika dalem mbiyawaraken sayembara tanding sinten kemawon ingkang menang tandingipun unduanipun ingkang putra putri dalem Suryawati. Nanging kasunyatane babar pisan ora ana kang muku. Mbok menawi sami ajrih kok sak kula kono. Baik kampian-kampian. Patih Pancasila. Dawuh. Ana piyayi luhur bakal muku sayembara. Wah, Dipropo siji bos. ngaten. Dipun wanuhaken kula Patih Pancasila. Ora takon. Sing takon sapa? Lah kok Diwanuhke. Pangkatku
cepat. Ora takok. Lho, Sing takok sapa? lah kowe mau. Aku lakon. Wong iki ketok ora mbejaji kok. Ngerti wong menteleng karepmu piye, Mas? Hei, iki patung ta menungso. Manusia, Mas. Paling asma sinten? Ono Tunjung Seta. Klono Tunjung Seta. Saking pundi? Mantarangin-angin. Walah. Antara angin-angin. Hmm. Wah. Lawi gatosipun wonten ing Mesir Surakan menika menapa? Kepengin melu Sayembara tanding. Unduhane napa nih? Ndara Putri Surya Mbleku pati. Menika kok. Wih. Pripun? Cocok ta mboten? Jebul ayune. Kaya ning film Film Si apa? Manis Jembatan Ancul. Nggih. Lebur gongso kadipaten Wah. barat ketiga kang dadianan. Nggih. Pengen mupu sayembara Sinun Prabu Panca Soro. Hei, Opo? Lah kok dintol-tol mawon. kaya ngayun meneh. Ronopati Ronopati. saka kadipatan Telo ketiga. Tolo ketiga. Lajeng Kepengin mupu sayembara. sayembara monggo dipun wiwiti nanging boten dipun keparengaken wonten tumete sing getih. Wis kawiwitan. Monggo. Ini kata Kang Mas. Mobilnya kula wani dumateng Ora panjenengan. dadi bayang apa mergo kowe lan aku nunggal karep pengen ngayunke Suryawati. Monggo. Ayo diwiwiti. Kula liloan legowo. Monggo dipun lajengaken. Wah, bupati kemajuan iki sadare naik kermen. Hop, ai, hop. Ini nantos Kang Mas. Sang Prabu sayembara tanding sampun cetha keng mimbang klono Tunjung Seta saking Tunjung angin. Yen ngono tak boyonge. Nah, sabar. Banderotek dereng dipun dunaken ateges sinten kemawon Anak-anak saged mupu sayembara. Dadi sayembara iki Dereng rampung. sono. Sik. Iki padha ngopo? Lho, Badhe badhe nglebeti nglebeti sayembara. sayembara. Sapa? Kula Kowe. nggih Tenan. saestu Ora usah guyon. mboten. Iki papan adon-adon. Nggih, Pancen sapa wae bisa mupu sayembara. Kowe tenan, kowe tuwa lho. mboten napa-napa. Sing Kowe iki wis tuwa, mati. sing leboni sayembara anak kula. Dudu kowe. Nek ngono, sepikir dhisik. Oi. Takoni. Apa? Kok mah kena takok aku iku. Dadi kok Sing domake aku. Lah kok nek kon takok iku Sopo? Maksude kowe maju. oh maju. Maju arep ditakoni. Lah, Sing nakoki aku. takok apa di? Lho kok dade iki piye? Lho celode iki. Pisan Prabu kok dade lagi Pakde. Lah aku iki ratu. Mbok celuk Pakde. Lah nyeluke Ya ratu, ya sinuwun. Simunun. Hah? Simunun. Sinuwun. Sinuwun. Ratuku. Lho,
ratuku. Ratuku. Ratu Gustiku. Gustiku bareng. Gusti ndi? Gusti iki. Aku yo Gusti iki. Cengengisan. Kula mriki ajeng napa? Yo. Lah kowe rene arep apa? Niki wonten napa? Adon-adon. Nggih, ajeng melok adon-adon. Kowe. Mboten. Sapa? Anak kula. Lah kok sing maju kowe? Lah sing jlantrok aku. Lah anak kowe. Kowe? Sambiyo iki. Lho sapa? Sandiyo. Sambiyo. Gus. Iya, Sambiyo rambutnya sawang tokemu kondico. Lho. Melok ha. Gus, jenengmu sapa? Kula kudu kasihan sinuwun. Gus. Pelasan. Welasan kowe lek. Hah? Welasan ki anakku kasihan. Oh iya, aku lali. Bener Sambiyo. Wah, Welasan. arep mupo Saimbara. Nggih. Apa wis mbok pikir kowe iki lebone Saimbara? Sampun kula pikir Lho. sinuwun. Iki adon-adon perang. Ratune kok ganteng. Darmoke. Lah aku ratu kok jare-jare kowe iki. Lah kowe lek mlayu kaya darmoke. Lah kono iki lho. Iki anakku mlebone Kowe sayem iki bono. lebone Saimbara ya lebone Sambara. Neng ratake iki kok atur. Nah. Nek ra tak elingke to, Dong. Iki tandunge wong Digdaya, gagah, wideksa. Lah kok kowe arep ngleboni Sayembara. Teh, Dawuh, kula mboten wani rambutnya sawang tok. Niki tenan. Wis mbok pikir. Ayo tangane ra obah. sampun kula pikir sinuwun. Nah. Nggih. Pikir sik. Nggih. Pamit-pamit jabang bayi. Jenengan meteng piye? Ora! Kok amit-amit jabang bayi. Lek maju lek. Gede. Nah, betul. Tapi kok melok maju kok? Lah nggih, niki Sing arep lebone Sayembara ki kowe apa anakmu? anakku lho. Lah iya kok melok maju. Nek anakmu ya sing matur wis dalem ya anakmu ora kena kowe. Ayo singkir. Nggih. Ono. Pun nang kene mawon riyen. Oh iya. Terus Dalem jenengmu sapa? kula kuda kasihan. Kudu kasihan. Kowe arep lebone Sayembara. Leres Apa kabeh mau wis mbok pikir? sampun. Adaro tanding iki wong Digdaya, wong sekti. Nggih. Gunake okol. Lah nggih. Yen mengko nganti ana poklek balungmu, Kula ingkang tanggal jawab babakan poklekipun. yen ana beset kulitmu, Kula jawab tanggung. Kula piyak Pak. tenang, mbok tanggung. Leres. Ning coba dikono. Lah nggih. Jangan Ndangak. Lho. Kasihan. Ayo apa? kowe apane karo aku? Mboten. Wingi cek karo aku. Mboten. Aku iki ratu. Aku ya anak buah. Lho, aku sing anak buah. Oh iya. Ning aku ratu. Lah iya. Sepir. Sing lebone iki ra kowe kok wis ngomong terus. Malah lu. Ayo. Lah aku tekan kok ada bento. Sing buarani pintu sapa? Boten. Sing buarani pintu sapa? Kanca kula. Sambiyo. Sambiyo. Sapa sing buarani bosok? Boten iki lho, Pak. Menang. Menang toko kono ae. Menang. Pagisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya antok. Gus. Aku bakal takon jenengmu. Jenengmu sapa? Dan tutup papia. Hah? Tutup papia. Ya iya, aku iki takon jenengmu, Cuk. Dan tutup papia. Lho aku iki ratu lho. Aku iki takon jenengmu tenan. Tatu tetoi.
jenengmu tenan. Cah iki aku ratu lho. Jangan ngoso kuwi tanpa napas. Jeneng Duda Papia. Alah gua. Maksude kuwi Sang Prabu kuwi takon jenengmu sapa, Cung? Takoni. Hei, anak kencang. Anak kencang. Tarani nak, Bro? Pon, guys, takoni. Tarani surprise kok, sakretek. Lah ki ngapa ya? Lah pengen ngono terus kok. Hai. Gila iki wong. Lho, pakane padha wae. Homo. Mboten treo bine kula iku pentil. Takoni teh. Jenengmu sapa, Cung? Duda Papia. Iki jebul kowe ngerti. Bakul pia-pia. Saya Duda Papia atau ata atau tia-tia. Duda Papia. Dudek. Lah niki cok budek ngamuk. Tia, dudek. Ya tia tuh, den Duda Papia. Lah yo, Tia toto. iki mudeng ora teh. Ayo ora mudeng apa cekas. Tata ide. Hei, Tata ide. Ngene. Oleh. Apa to? Kowe nerjemahno. Tatu de. Blok Teto. Ratune bento. Mrene. Ratu Bari tahu. Tahu teto, jeneng toto, jeneng Duda Papia. Wis dikandani, nek iki jenenge kuda bakpia, kuda kasihan. Oh, luwak iku ya, Le. Hai, tua, tata ide o, tua Duda Papia o. Sing guriman gek nek luwake. Tua. Aku ngantek kepengin. Kowe ngarani aku ratu luwak. Niki pakanane iwak luwak. Oh. Duda Papia. Kuda kasihan. Kudu kasihan. Piye? Lebone Saimbara. Piye? Nggih, tenan. Piye? Wis mbok pikir, Tuwe. yen pancen wis mbok pikir saiki kena kowe ngleboni Saimbara. Tio. Eh? Tio. Eh? Tio. Eh? Terus. Oh, terus. Aku sono kowe. Nek kene kowe edan. Betul. Ayo, ade-ade. Merga mau kang unggul yuda iki Adipati Krana. Sapa? Tunjung Tunjung Seta. Kowe kudu tanding karo Tunjung Seta. Toto, Duda Papia, Tuto Tiata. Heh? Duda Papia, Tuto Tiata. Heh? Kuda kasihan apa kuda welasan? Kae sik, merga Saimbara kae sik. Oh. Krana Tunjung Seta. Musuh punya nggih. Kula kok musuh kene iki. Merga mau kowe kang ungguling yuda. Yen kowe bisa ngalahke wong loro iki, kena kowe duweni bojo lawan putra. Empreh mawon. Iki perang apa bos penting. Ya, hop, hoi. Ya, hoi. Ah! Hey. Gelia. Hey. Masuk iki wani ta ora? Oh, semat. Kula malah gila. Gila piye? Perang kok malah senengane Yo kudu kepengin. nganggo cara piye carane iki ora gila. Wah, wong legono kapok kula. Kowe mundur. Nggih. Sepinggir. Lho. Piye? Oh. Duda Papia. Heh? Yo. Duda Papia. Yo. Tote. Heh, kudu teh. Tote. Oke. Hei. Tukaran. Ah, niki pasang Prabu. Pas kepiye? Pas kepiye? Pangeran nyambe kalian pangeran bajing.
Tanding. Ya, iya. Sang Prabu sayembara tanding sampun rampung ateges kang menang bakul bakpia. Tutuk papia. Kudu kasihan. Kudu kasihan. Piye? Kudu kasihan. Piye? Nggih. Tatuk iki teo. Tatuk mbok mbak Aja sono. Wis mikir ngene. Oh nggih. Nggih kono. Taride. Piye le? Tutuk papia tenang. Menang. Jas. Kudu kasihan. Piye? Kowe ingkang bisa mupu sayembara ana ing kraton Mesir sorangan kowe. Piye? Iki kowe bakal tak jodohke kelawan putraku Suryawati. Jadi. Kudu kasihan, ojo bungah hatimu. Jane sing nampa ganjaran iki mau aku dudu kowe. Waton aku isih urip. Keleno tak colong bojomu. Ora usah mati. Kraton Mesir sorangan iki gedhe. Doloro ati iki kok. Lho, Tiwo. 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 Taride. Piye le? Tiwo. Landara putri purun apa mboten ora. Mulih sik. Cangkeman. Sinuwun. Tiwo. Sinuwun. Iya. Tutuk papia tinang. Kudu kasihan menang. Lu pancen menang kowe. Tuti. Susune gedhi. Ora kena ngono. Iki tenang ora? Iki tenang ora? Tuti. Kocok ngono. Tuti. Susune gedhi. Aja tuti iki kono ah. Tiwo. Sinuwun. Tuti. Sing isor iki ya gedhi. Iki wong kok urut tenan kudu kasihan. Kudu kasihan. Aja tutinya, Le. Aja sembrono karo Tiwo. Sinuwun. Tuti. Gusti Putri. Lah iki lho. Tuwa tadi. Kula tampi. Yo iya, mergo kabeh kang bisa mupu sayembara kowe. Kowe kudu nampa kelawan putraku. Piye? Taing. Rebuk paing. Iya le. Taing. Pak nanging Oh nanging kenapa? Tutuk tatia tedi. kudu kasihan pedhi. Lho ngopo? Tuti tite. Gusti Putri Ora duwe sikil. Apa-apa wae. Gusti Putri. Aja lagi-lagi ya. Aja lagi-lagi. Aja lagi-lagi. Tuti tite. Gusti Putri isin. Oh, lho. Duwe tutuk papia tati toto. Tiwo tuti tutuk papia tayo. Kuluale. Sithik-sithik andas kowe wis mumet kok. Lho kowe Tutuk kok papia tedi tuti tite. Nek Gusti Putri isin, Duwe tutuk papia tayo toto. duwe bojo kudu kasihan ora iso. Toto. Ngono lho. Toto. Ora iso. Omong. Aku ora isin kok ngekek bojo sampeyan. Tak tampa kok anane. Tua, tadi iki toto, tote tua. Ora ya. Saniki ora apa-apa sok ben ora. Ora bakal tak tampa kan di selawase. Tua tuti tak teo di tatang. Gusti Putri dikena kakange. kakake malah pe mabuk. Toto. Lho, Piye iki? Tatang di toto, tutup papi tua. Kakang iso omong kudu kasihan ora. dadi diwenehke Diwenehno kangane kudu welasan ya aja lara ati. Toto. Cocok. jare piye? Ya. Cocok. Suryawati, Iki? kabeh mau kuwe kang nglakoni. Manten. Kok diwenehke.
Ngono iku ora takok karo bapak. Yo piye? Terus meneh wenehno karo kuda welasan. Anggepem bapak Gelem. ora. Tuh. Tek Tata tolong tantane neh. Tolong kancane neh. Sampean wis entuk enom ya, Bos. Aja golekne ya, Bos. Lha iki sing dirembuk apa? Lah nggih. Ponakan kula kuda welasan niku kok Tutup papia tak toto, tuti-tuti yo tak. nek kudune ora takok karo aku luwe. Tata toto ngotati yo. Ayolah salah. Iki omong. Tata tiyo kok. Mulai. Wan mboten napa-napa, kula sing ngajeng ngripe. Aku gak ditabuhi, Cak. Lah, Yo sewu ki lho. Suryawati. Kais menika boten adil. Ora adil. Jalane ingkang saged opo saya para dalem menika kuda kasihan sanes kuda welasan. Iya. Pramila teng mriki kula mboten sadah dedaupan kalian kuda welasan. Ora sadar. Weloh. Masa aku kaya banci ra dipayoni wong wedok. Sinuwun ampun guyang-guyu, kula niki gelo ing ati lho. Ora usah gelo, ora usah gelo. Ora usah gelo. Kono omah entekno dhewe lah. Ngene. Kudu kasihan. Dawuh. Kudu kasihan. Nggih. Kudu welasan kasihan. Welasan nggih kasihan, repot boten napa-napa. Mergo putraku ora isih prawan. Nggih. Ora tau ngerti, ora tau srawung. Nggih. Gladhen wanu mbok menawa mengko dheweke gelem. Oh, nggih, ngestaken dialog di sini. Aja sono. Dawuh. Senajan ana ing kraton sing sorangan kewan katentreman. Nggih. Aja nganti kendhat ing kaprayotan Joko-Joko